Niki napa? Iya. Kok kaya cindramata lho. Cindramata dengkulmu locot kuwi ahli goro. Ora percaya njajal bathuno kuwi templekno iki. Niki no? Iya. Templekno ora pecah dadi papat tak groni kowe. Aja. Nyekel pusaka disembah sik ping 3. Siap. Nyekel tangan tekan sik, aja tangan kiwa. Nggih. Tangan tengen sing ndi, Gong? Iki Kleru ta. Tangan tengen. Tangan tengen, ya. kuwi tangan kiwa. Tangan kiwa. Waduh. Abang iki goblok kok mrene rasa cerewet to. Butuh iki tak gawa ora rasa ngeyel to. Iya. Nyembah ping 3. Iya, nek ora nyembah ku ndak kowe gegeblak, kualat. Oh nggih. Lamet Mbah Alu. Siji. Loro. Telu. Lho. Telu wae. Iki mau ping pira, Tru? Ping 4. Kuwi tangane diculke ora ngono gitu. Ora iso edungan. Aku sing ngitungi. 1, 2, 3. Wis cukup tangan tengen candhake kuwi, Gong. Piye? Madhep rono. Nah, digawa tangan loro, ndak tiba. Nggih. Mati kowe, ajar dasmu kowe. Ah, kene wedi. Kene wedi ro pusakane dhewe. Iki pancen cah edan ora. Aku meng jajal kok. Duwe pusaka gleleng barang tak cekel mati jeneng aku kok bengok-bengok ora. Bengok-bengok dengkulmu locot kuwi. Kowe nek nganti tekil kowe jajaku aku mati tenan. Ayo ora mungkin ya. Minggir. Ya. Kentok blegunduk suaru gembal. Sumurante hawala. Penembahan Dewan Loko Dewa Buddha sajake pancen yo nesu tenan. Rasa semlang, Tru. Paling pol Kurawa sing dijokke, ha to? Sawah dhewe wis didhawuhi karo Bapak Semar, nek Ndara Werkudara Ndara Janaka ora kersa kundura negara Ngamarta, Petruk Gareng Bagong tak pasrahi Purbawasesa. Mangsa bara nggone mboyong Ndara Werkudara Ndara Janaka. Ha piye meneh? Nyatane Ndara Werkudara ya ora kersa tenan, nek ora dipeksa. Ning iki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Wis ora masalah diadepi. Kalah cacak menang cacakne mungsuh Salta Kurawa rasa wedi, Tru. Ha iya. Aku ya ora miris kok. Ya ming sak sing tak gumuni kok sing nyambut gawe ming kowe karo aku. Gareng nendi coba petungen. Aja tok arep-arep, Gareng ki matane kira, sikile becik, tangane cekot. Kae ki rasah dijak gelut, wis kae penggembira wae. Ngono ya. Sing temandang kowe karo aku. Ya, wis manut pokoke aku ming karo manit karo kowe engko nek nganti adhe bali ora bareng karo Ndara Werkudara, ora bareng karo Ndara Janaka, mesti ya bapak nesu. Monggo bapak iki nek duka kaya ngono kae, ora tau nyrengeni, ora tau getak, ora tau paring pangandikan sing akeh-akeh. Ning ming meneng wae. Monggo ya ora pasuryane utawa pasuryane bapak kuwi ora kok nesu, ora kok mencereng ki ora. Biasa ning atine mesti gol, atine mesti kogelan atine. Ha iya. Monggo nek wis kebacut cacat atine bapak ki angel. Ha iya. Arep anake dhewe nek wis gawe gelo atine wong tuwa ki rasane bapak ya gelo, awake dhewe ya rasane gelo. Awake dhewe ki anak supaya iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa, Tru. Ha iya. Wis tata-tata wae, Le. Sapa sing ketok, sapa sing arep pepalangi awake mboyong Ndara Werkudara Ndara Janaka, rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Wis tak niati tenan. Wis, aku ya wis arep niat tenan pokoke. Aku melu kowe, nek kowe niat, aku niat. Nek kowe kendo, aku kendo. Nek kowe wani karo Kurawa, dirampungi wong loro, Tru. Iya. Ning kono 100 e. Ha terus? Dhewe ngono to iki. Wong wani rasa hitung-hitungan cacah. Wani, Ngono wae rasa ndadak hitung-hitungan cacah. Ya nek kono le maju mboko siji nek bareng. Ayo. Modar tenan anake dhewe. Mati diwujudi, Go. Mati mbelani bapak, mati mbelani kautaman ki tumrap aku mati utama. Mati utama ki lawanging swarga dibuka.
langsung mlebu swarga. Kuwi sing ngomong sapa? Kau tak takon kaya ngono kuwi sing ngomong sapa? Lho, Kuwi pancen wis ana. mati nglabuhi kabecikan, mati nglabuhi bener, mati nglabuhi wong tuwa, mati nglabuhi negara kuwi cinadang swarga. Lho, nek cara aku ngono. Monggo tumrap aku kuwi dhewe iki nglabuhi bebener. Ndara Werku Dara Janaka ora kersa kundure negara Amarta iki. Perkarane ora kok ming cilik lho, Gong, ning gedhe. Iki bakal dadi perkara gedhe. Mula awak dhewe mbalekke Ndara Werku Dara Janaka ning negara Amarta iki tumrap awak dhewe kuwi lho labuhan sing utama. Oke. Ya. Wis dinteni kene. Sing gelut pertama kowe aku. Aku manut, kowe manut. Siap, mengkari sapa sing siap kuwi sing temandang. Ya. Mun nek ana sing tekan kene, aku sing ngomongan, Sing gelut kowe. lho. Engko bar kowe aku urut ngono lho, ora bareng-bareng ndak rancu. Oh ya. Tegese sing ngomongan kowe sing nandangi aku. Heeh. Ya, manut wae. Lah kalau Gong wis. Wah. Wah, lah wis akeh banget gruduk bleduke kaya ngono kae. Endi? Ayo apa? Wah, soto Kurawa terus. Heeh. Ngarep dhewe sengkuni, tataki nang kene. Tataki nang kene kok. Lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya runanggana magawe gelari rawang Wilah ora pangling Bagong sajae wis ngantepi karo patine. Rasaku ki ana omong ni. Lho kose. Aku ki patih kowe mingkire kok ora basa karo aku. Ming arep gelut kok basa iki cara ngendi? Kowe tekan kene rak ming arep nyekel aku to? Ming arep nyekel Petruk to? Ha to ketara kowe ngentak kowe para Sata Kurawa. Ateges kowe arep tumindak ala karo Bagong. Gunane apa aku mbasani kowe? Gunane apa aku tata krama karo kowe? Ora ana perlune. Arep kowe patih, arep aku kawula. Nek aku ora butuh basa karo kowe. Lho, yen ngono pancen tok antepi kowe wani karo Patih Sengkuni. Wit biyen. Ken biyen aku wani karo kowe, aja salah sangka. Aja tok anggap Bagong iki kere terus wedi karo Sengkuni ora. Ya meng aku ngajeni karo kowe. Ha nek wis ana masalah kaya ngene iki, wis ora ana tabeting patih karo kawula cilik. Aku anane wani karo kowe. Lho. Yen ngono apa kowe ora wedi mati? Wong urip ku sing dinteni apa ta ni? Wong urip ku sing dinteni modar. Ku mengkari antri, tak omongi. Mengkari karepe kersaning Gusti. Gusti maringi pati urip ro manungsa kuwi wis dadi kodrate diparingi urip, sesuk bakale ya dipateni karo sing gawe urip, Gusti sing Maha Nasa. Antrine nomor pira kuwi karo aku ora ngerti. Iso uga bengi iki Bagong mati dening Kurawa. Berarti Bagong wis pinesti mati saka tanganing Kurawa sing ngersake sing gawe urip. Ning iso uga bengi iki Sengkuni potol ndase. Kuwi ya wis dadi kersane sing gawe urip. Ngono, ora sakoke ana omong aja mejang Bagong. Aku iki duka tok wejang. Wilah dalah. Ora dalah iki serius. Terus, ngati-ati lho. Ya. Padha-padha le loro. Heeh. Sing ngarep dhewe Sengkuni, aku ya ngarep. Mburine kuwi sapa, Tru? Sapa ya Gong kuwi ketoke kok kaya nek Pasuryani kok Kartomarma. Udu Kartomarma kuwi brengose ora kaya ngono kuwi. Wis Citraksi Dengkulmu. Udu Citraksi kuwi. Weh, domonge kok. Citraksi kuwi. Oh, udu to. Udu kok. Udu. Oh, berarti Tirtanata. Walah. Udu Tirtanata. Kuwi sapa ini? Lho. Malah takon karo aku ora ngerti. Kuwi Kurawa arang-arang metu kuwi. Sapa wae, Mas?
Aku Surtayu, Bagong. Wah, Jetayu, Surtayu. Surtayu, tak ngerti to? Urung. Anyaran iki. Heeh. Wis ra masalah, ra tau teponge kon molo tak polone. Yen ngono kowe wani karo para Sata Kurawa, Sing tak wedeni apamu? dibantangane Surtayu, pecah sirahmu. Maju le. Aku tak ngaso. Dibantangane Petruk ambiar. Maju, Truk. Aku tak golek es teh. Oh, pancen badut ora. Petruk ora gelem terus Surtayu. Nek ajeng kewirangan mungsuh ana kawan Petruk. Aja meneng bae. Kowe nyimpen tenagamu. Kowe nyimpen kekuatanmu ayo. Tibakno ning Sotama ora bakal tak tinggal loncat. Apa dikara wedi karo kowe? Ngantemo aja meneng bae. Kowe tak jotosi kaya ora mbok rasake. Anggepmu tanganku ki enteng apa piye? Anggepmu tanganku enteng apa piye? Mendonong wae matane. Kowe malso. Lho malah arep nendi kowe iki mungsuh karo aku urung menang kok wis arep lunga. Truk, esmu ora dombe lho. Ora. Ayo sambato. Sambato, malso. Aja meneng wae. Cubruk, cubruk, cubruk. Kowe iki ngopo kowe iki? Kowe kok aheh-aheh kaya swara jaran anggepmu? Aku ki apa? Anggepmu?
Kowe ngece karo Satama. Kowe ngina karo Satama. Tuprok. Turun. Aja meneng wae. Kowe ora nyepelekke Satama. Aku ki anak pendhita. Aku satriya. Aku tukang perang, aja mentuk tinggal guyang-guyu. Tuprok. Ora tuprak. Aku ki anak pendhita. Aku satriya, aja kok sepelekke. Anggep apa? Tuprok. Iki ngapa iki? Satriya maju perang mundur, ora babak kulite kok nangis. Sakit manah kula, Man. Ati kula lara. Lara perkara apa? Kula mungsuh Bagong. Piyambake wis nyandang mingkari nganggo kathok training. Ucul klambi digubeti nganggo tampar plastik. Sajake ketok nek wani kali kula jotosi nggih rai, kula jotosi nggih dodo. Kula ken males niku mboten males, cengenges niku. Kula antemi kaya ora ngrasake. Kula jotosi kaya ora ngrasake. Lah terus kok kowe nangis. Ngenten iki Man, kula antem niku dheweke malah ngenten iki mandeg mripat kula karo ngenten iki. Kali sikile tuprok. Terus cangkeme ngenten iki Man. Niku kula rasake kok teng ati kula lara banget. Lara banget rasane Man. Alah, Satama. Ditabah-tabahke ya nggih. Dipun tabah-tabahaken kados pundi? Bagong ngerti lelakonmu wong Bagong ki ya tuwa tenan. Inggih. Bagong ngono kuwi ngandhake nek kowe iki ora nesu lho, mboten. Kowe iki anak jaran. Sampun sembrono. Ibu kula niku widodari. Ning keleke papat. Lho, keleke papat pripun? Wujude jaran. Mula Bagong ngerti, mergo Bagong kuwi ngerti sejarahmu. Bagong ngono kuwi ora kok piye-piye ning ngece kowe mula atimu lara. Kuwi mergo dheweke ngonekke nek mbokmu iki jaran. Man, sampeyan sembrono. Bapak kula niku pendhita, ibu kula niku widodari. Widodari ning wujude jaran. Lho. Jare ibu widodari. Ning sok nggo balapan. Wah. Napa tenan apa Man? Wedomongi kok ora gugu. Wah, kaya sak ngisoring dlamakan pakartine Kanjeng Rama. Pendhita kundang monyor-monyor kok ming trima ngrabeni jaran nganti anak-anak kula ki Man. Lah iya. Ora usah kuwatir, Cuk. Gedhe sethithik kowe wis dienggo pacuan kuda. Sama niku sembrono ana wong kok pacuan kuda ora. Sakit manah kula. Man, apa? Napa rene niku dereng enten wong napa? Ya wis ana, karang bapakmu ki nglidik e. Mula tak aku ndek wedhus tak kandhangke terus. Engko ndak patutan ro bapakmu. Wah, sampeyan niku ngoyo-woro senane. Omong kok sak pinake dhewe. Ngrembug apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa. Ngerti Satama niku ora bocah ora dong kok mang dunung-dunungke. Saman seneng nek kula wirang, saman seneng nek kula kisinan. Ha. Oh, ketoke kancane mungsuh sampeyan niku. Keparat marang saning jajalan. Agong. Kowe aja ngece karo anakku lanang Satama. Ayo, nek pancen para kawan kabeh padha wani karo Bawan Durna. Ungano dadamu. Kene maju legane ngatu glandang cundha manek ora jeblok wetemu aja tuntang Bawan Durna. Tuprok. Tuprok. Sing mburi isih belo. Belo dengkulmu mlacat. Oh, senengane ngece arek ora. Petruk kancung bolong Bagong penyakit ku arepe dhewe. Ngono-ngono ya kena ning aja ngono, aja nganti mirang-mirang karo Bawan Durna. Ayo. Kene adu arep ora ngina karo aku. Curug.
Wush. Kono bahagia kono. Guyu kono, tertawa. Sukacita. Nyakit ora. Seneng sampeyan nek kula kewirangan. Mboten kula menggagas kok dodong niku lho. Alah ponokawan niku ya do ngerti mula ya do tuwa-tuwa tenan. Duprok. Kurang sithik, Gong. Mandeke ora nggontu. Kurang sithik ya, Kurang sithik. Tuprok. Duprok. Strayoli binatang. Nyakit ana ning jajalanan. Oh, sengkune kaya tentuk dolanan. Melu mirang-mirang karo Begawan Durna. Gumen ae. Ing atase ponokawan kok dong sejarah iki lho. Iso mirang-mirang karo Begawan Durna. Iya. Perot. Sengkune perot. Mangriyen. Sampeyan kok dadi ngece kali kula. Nek ece-ecenan niku ora nyelangkrak sak dhuwuring tenggak. Perot yo men, bane sampeyan pendhita kok irunge kaya bedet. Ya men, ini ora cangkem pira-pira. Nek ora bedet, Perot. bedet, bedet, Rat. det, det, Perot. bedet. Petro. Ayo meneh. Ketiban bedet. Waduh. Syukur. Walik-walik ora regane atiku. Oh, gugu ngarepe dhewe-dhewe ate. Pripun? Kula watesena mboten. Durun. Rene le. Mungsu Panakawan nek nganti kalah isin wirang bebarang kowe panenggak Kurawa. Wah. Mang semikir, Pak. Lho trajange wala karo rangkete mboko siji. Wong kendir ora wong joget kok sikil duncal-uncalke sakarepmu joget ki bebas kok Mas. Ayo sampean mriki ajeng napa nglabrak kowe nglabrak kula ya ora gelem tak bondo tangan tak krincung sikil tak tugel gulumu babar pisan we lampuh tenan sampean iso nugel gulune Petruk sasat iso njero langit ayo sing dadi nyatane ya lho ngopo iki lho sampeyan ajeng napa? Nugel gulumu. Nya. Penak ta kula? Ora usah dadakokean. Halo apa? Antil pisan gletak malah sampeyan kisinan. Sing dadi nyatane teng peperangan iku ora mbutuhke wong joget. Teng peperangan iku ora mbutuhke wong bengak-bengok. Sing dibutuhke kekendelan, kewanen. Nya. Lho ngoten. Wah, kendel tenan ta iki. Wedi marep apa? Nya. Saka mburi kena bebas. Ajeng nyuduk kena, ajeng nyabet pedang kena, ajeng mang tutuki nganggo napa-napa kena. Nggih. Lho ngenten iki wong perang niku bacut kendel wani mati. Nya. Lho mbangane guajul pisan prata luntune apa ora isin? Aisyah. Ayo, aku ya kendel nek mengkon kendel kaya kowe wis wani maju perang ya wani kendel. Ayo dadi nyatane. Nya, ayo. Oh. Wedi marep tamu ora masalah nyo ayo. Kuwi ngopo kuwi? Lho sing penting wani kaya kula niki nyo.
Lho, mburi wae piye, Nyo? Kaya kula niku lho kendel tenan. Ayo iki ya kendel Nyo. Ayo. Ayo. Kaya kula Nyo. Iya Nyo. Wani wae isih. Ayo areng. Mburi wae piye, Nyo? Mburi ya mburi, Nyo. Isih. Santai. Oh, terus ya modar tenan. Ngeten mawon. Rasa kokian gerak, rasa kokian obah, gamelane men leren. Kula harus sampean gelut atos-atosan. Oke. Iya, wah, Dursasana kok oke modern kok. Mangantem sak seru-serune, pecah sirahmu. Ora apa-apa. Malah matur nuwun kula sampeyan iso mecah sirah kula. Ping pira? Manut sampean. Pindho ya pindho. Ya. Ning gentenan lho. Iya, ya dadi wis ya. Ya, matek kowe. Matek apa sing dadi nyatane sik kok mau tak matek. Yo, gawe wis. Wah, pecah sirahmu. Nggo. Biar kowe. Luk mendonong. Mesti mumet kowe. Mboten, Nyo. Ping pindho sisan. Wedan. Ora ngrasake apa-apa piye, Truk? Mboten. Wah, gleleng tenan. Yo, ping pindho sisan. Slak pengen ngantem sampean kula. Wah, iya. Pecah sirahmu. Ayo, wis. Nah, ngenten iki tegese perang mat-matan. Lah iya, sapa sing kalah mesti gletak. Mesti gletak. Riki, nanti lu gentenan. Waduh. Ngau gentenan lagi. Lu janjine gentenan kok. Ya kene. Ayo. Siap. Ngati-ati, pinginane tak nggo ngantem ndas wedhus pecah dadi papat. Wah, cangkeme. Iki ngedeg-degi ngono kuwi. Aku mau ora omong apa-apa terus bet kok kowe kanggo ngomongke ngono barang kuwi jenenge ngedonke atine mungsuh. Ya wis asa omong nggih pun. Ya. Haup. Ku tak kampleng lho kowe. Kene iki wis ngampet ambegane, gawe to, ya. Hai. Gila rapopo Pangeran Pati emang karo batur. Yo pindho. Lho mau aku pindho kok. Janjine pindho-pindho. Oh iya. Ayo. Siap. Ngati-ati ya. Lampu piye merinding awake. Yo gentenan. Nyo, ngene iki perang ora ngentekke tenaga tur mat-matan. Ha iya. No, pisan gas edan bocah iki ndase saka apa ya? Ora apa. Oh, iki ra dijambak kene iki. Aku ki Pangeran Pati dijambak batur. Perang iki ora ana Pangeran Pati ora ana batur kok. Derajate padha nang kurang. Oke wis. Ayo. Ngati-ati. Ora mbok ndi mawonge. Iki kok Yono Petro. Kene Yono Petro, kene Yono Petro. Niku sampean buyer. Wohe. Hilang. Pisan gas yo, pisan gas nyo. Ngati-ati. Sik lho lagi to. Iya. Sak kuat-kuatmu le to. Yo, awas. Hop. Ha. Makasih. Dar. Kok durung nggo apa, Gong? Nganggo pukul aspal. Oh, pecah sirahe. Waduh, Dur. Piye mau gayeng kok saiki kok sepi? Ya, wadah aku mung turu dela, Truk. Ora apa-apa, ora masalah.
sing dadi gentenane. Oleh. Ora setan ora. Ana makne cilik kok dijambak sak penake dhewe. Petruk, kowe aja gleleng macakmu gembelo siramu lak kandhake Raden Werkudara Raden Janaka. Sanggone bapakku inggih. Wah, ya kene mlayu-mlayu. Kurawa bubar mawut mboten nganten-ngantenan. Dipun trajang Panakawan. Petruk Gareng kaliyan Bagong. Anggenipun ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Menawi mboten Raden Janaka miwah Raden Werkudara, kula kinten perkawis menika mboten badhe rampung monggo. Kula aturi ngrangket dhateng Panakawan dados sarana wurunging Bratayuda Jaya binangun. Petruk Nala Gareng Bagong, aku ingkang merpati karo kowe. Wani sing maju Ndara Janaka Ndara Werkudara. Nek ora wani mongko kowe karo aku wajib ngilingke Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Piye le? Wah, repot saiki. Mbok sumpah wis. Ora bakal iso piye-piye, Tru. Lah terus ngene wae. Ya diwaneni ya. Ya kono. Kono nek wani kono. Kowe kuwi lho, aku ora wani kok. Terus terang aku ora wani. Gareng kuwi sing murite wong Paihung. Paih menyek nek iki ora Paihung. Musuh Ndara Janaka Ndara Werkudara ya arep ngendhalke wong Paihung modar tenan. Mulih wae ning negara Ngamarta matur kakene Semar, "Yo, mlayu wae nang kowe ngojek wae reng." Ha ngopo? Aku deglok e. Aku wis tekan ada kowe isih ketingling-ketingling. Kowe dianu goleke ojek ya grab. Grab-grab ora didit kok nganggo grab barang. Rasa kok ana ngomong ayo mlayu kok. Ya mlayu saiki dina iki. Yo le yo. Ayo. Apa e? Mengo. Wis cekel Satpol PP. Modiar. Monggo ngestina Indra Baladewa. Petruk. Kowe sing kaeke negara Wisna. Ya ora. Taman ana Kyai Nenggala nyus. Modiar. Bagong maju loloi negara cangkeme nyus. Gareng kowe wong sekeng wong ora duwe deglok cikot kira tak nehi pangapura. Wah. Kuwi karangane sapa ngono kuwi? Lah karanganku. Karangan iki bakale mati kabeh. Wis pasrah wae, Truk. Nyun ngapunten, Ndara. Petruk, Nun. Ngopo kowe mlayu? Apa kowe mlayu? Kowe iki nek kono ngomong pisanan ki sing cetha le nampa. Nek ping pindho ki wis getak. Oh, mane ngopo mlayu? Ah, kuwi tegese ngopo kowe mlayu-mlayu ndak? Nun. Kono seru. Ngopo kowe mlayu-mlayu? Bosok kupingmu. Bres, Gong. Aku mburi wae ah. Kowe sing arep aku wedi tenan aku nek kowe omong ngono kuwi. Ah tandangane.
Sing dadi juru wicara sapa? Hah? Ayo. Nggih, kula pundhang. Aku ngomong apa? Sing dadi pembicara sapa ngoten ta? Ya, sapa? Kula. Kowe saka ndi kowe? Hah? Saka ngendi? Gong kowe iki kok nanun. Saka ngendi? Anu saking negara Ngastina. Wigatine? Anu, napa niku? Diutus Bapak Ya. kan nggo nganu nderekke kondur Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Terus Teng mriko kula geger. lho, geger karo sapa? Anu. Wis tetek wae nang ngarep ndasmu kowe. Mun nang ngetoke nenggala modar aku. Kowe mung kari mbombong wae. Santai. Jengkol anu diutus Bapak kan boyong Ndara Werkudara Ndara Janaka. Ya, terus Geger karo sapa? geger kali Kurawa gelut rame banget. Lho, kowe iki perang karo Kurawa? Heeh. Anu iya. Alah. Anu nggih. Terus menang sapa? Nang sapa, Tru? Aku menang ora? Menang kula kali Petro kali Gareng Kurawa bubar. Ora gleleng to. Wedya. Wah, la elok, temen. Ing atase ming batur-batur kok menang karo para piyayi-piyayi. Ha nggih niku, kula niku ra ming piyayi tak kalahke pianoe tak dol. Terus piye? Terus terakhir niki wau sing maju piyayi loro. Sapa? Anu Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Lho. Werkudara Janaka maju mbelani sapa? Belane Kurawa ketoke. Wong dilapori Partai Sengkuni. Lah terus kowe Melayu. kok mlayu ngopo? Wedi. Wedi na. Lho, jare peng-pengan Kurawa 100 e kalah kok musuh Werkudara musuh Janaka kok wedi piye? Mriko niku pusakane akeh. Ndara Janaka niku pusakane kronjotan. Panas kok kadewatan. Ndara Werkudara mongko nek nesu kukune modot. Wowo. Kacamata. Pancanaka. Nang tangane modot 3 meter. Cuwek kuku Pancanaka modar kula. Lah terus kowe Bali. terus Ketemu sampean. Nah iki padha karo kula ameng-ameng nyawa. sebabe Ketemu sampean mesti belani Kurawa. sing kandha sapa? Embuh. Kok sing kandha sapa kok mbok? Aku ya ora ngerti sing kandha sapa. Iki bingung tenan aku. Bingung wedi. Aku kepoyo ya, Tru. Wis lho dirapet. Diampet sik. Mulane kok wis kuwi kok wis teles sithik. Heeh. Wis metu sithik. Diampet sik. Wong wedi kepoyo ya padake. Ha iya. Sing ngundakku mbelani Kurawa sapa? Nggih kula. Lho dasarmu apa? Dasar kula sampeyan niku kulino teng ngene wong Kurawa kulino terus wonten negara Ngastina. Aku ki ratu, Bagong. Heeh. Anu iya. Bong ora salah to? Nggih. Aku ki Nalendra. Nadan aku semendakno srawung karo Prasata Kurawa. Ning aku iso milahke endi sing ala, endi sing becik, endi sing bener, endi sing luput. Aja mbok anggap pendakno aku srawung karo Prasata Kurawa, terus aku melu-melu karo Kurawa watak aku ora Budi Candala. Ngerti? Nggih. Ngerti, Gong? Ora meneng wae to anggere nggih. Kok ora kecepetan ya ngomong coba cilik. Wah, nggih anggere muni nggih beres. Iya. Lah terus Lho, nek pancen Werkudara Janaka arep teger karo kowe, aku sing ora trima. ora trima maksude? Yen perlu kowe tak labuhi. Kowe tak belani. Iki. Tas. Oh iya. Aku nang kono aku arep tos malah kleru ndasmu. Iki aku lho sing marai. Iya. Estu Tenan. Lahir batin. Ngono nek nganti Werkudara Janaka ki maju, kowe aja kuwatir. Kowe tak paringi ngambil pusakaku. kula mawon lho. Ya. Kula sinuwun rasa. Aku sing dipercaya. Ini gleleng aku arep banter. Sing diparingi ngambil napa sinuwun? Alugara. Modar ora we. Alugara. Iki aku maju nggawa alugara. Ndara Werkudara Ndara Janaka mlayu Kurawa tak tutuki alu cuk. Modar kabeh.
Ora njur dipateni kabeh, Kung. Ana sing diuripke. Ah, nggo padang-padang. Ah iya. Padake dian ora. Astu napa? Tenan. Nek pancen astu coba kula tak nonton. Kaya ngapa anune? Ning aku weling karo kowe. Nggih. Minggu medeni Werkudara karo Janaka. Nek Werkudara Janaka wis padha mlayu, Alugara balekke aku. Siap. Tenan iki. Nggih. Lahir batin. Lahir batas. Masa aku ngapusi? Lho nek Bagong iku lho ngapusi. Oh, iya. Ning sagedangan iki kula mboten ngapusi, yakin sumpah. Bumi langit dadi seksi. Ibu Pertiwi. Areng boko rasane ora kabeh. Tanpa bantal, tanpa kloso. Oh, Ibu Pertiwi kok hubungane karo Gubuk Asmara. No tampan ono. Tak bari ngambil. Nggih. Ning nek Werkudara Janaka ora wedi, Alugara balik karo aku. Adik kula nang loro tak ajari kanggo Alugara. Siap. Ing titip rani mangan anak anong parijata. Mbak lume mbak lamun mambeng liru mbak ing segara angra. Oh. Nira kok? Iya. Kok kaya Cindramata lho. Cindramata dengkulmu locot kuwi Alugara. Ora percaya njajal batuna batungmu templekno iki. Nino? Iya. Templekno ora pecah dadi papat tak groni kowe. Aja. Nyekel pusaka disembah sik ping 3. Siap. Nyekel tangan tekan sik, aja tangan kiwa. Nggih. Tangan tengen sing ndi, Gong? Iki. Nggih, kleru ta. Tangan tengen. Tangan tengen, ya. Kuwi tangan kiwa. Tangan kiwa. Waduh. Abagong iki goblok kok mrene rasa cerewet to. Butuh iki tak gawa ora rasa ngeyel to. Iya. Nyembah ping 3. Iya, nek ora nyembah ku ndak kowe gegeblak, kualat. Oh nggih. Lamet Mbah Alu. Siji. Loro. Telu. Lho. Telu wae. Iki mau ping pira, Tru? Ping 4. Kuwi tangane diculke ora ngono gitu. Ora iso edungan. Aku sing ngitungi. 1, 2, 3. Wis cukup tangan tengen candhake kuwi, Gong. Piye? Madhep rono. Nah, digawa tangan loro, mundak tiba. Nggih. Mati kowe, ajar dasmu kowe. Ah, kene wedi. Kene wedi ro pusakane dhewe. Iki pancen cah edan ora. Aku mung jajal kok. Duwe pusaka gleleng barang tak cekel mati jeneng aku kok bengok-bengok ora. Bengok-bengok dengkulmu locot kuwi. Kowe nek nganti tekir karo jajaku aku mati tenan. Ah ya ora mungkin ya. Minggir. Ya. Minggir ah, cuplok matamu. Iki canggleleng iki. Amun Surakarta Jawara. Ora ngerti kancane iki nata mantura Prabu Baladewa tipan Alugara. Sing ngakon kuwi dadi nata mandura sapa? Ketoke niku nek nggawa pusaka niku kekuatane kaya dadi Baladewa ya. Ora gak aku gak. Wegah aku. Nggih. Ora dadi aku. Nggih. Aku ya wagu e. Ayo mati jeneng aku. Wagu e kula nek omong kudu menjelma dadi Baladewa. Ya wis sakarepmu ning omongane tok. Nggih. Oh iya. Jagat Dewa Batara kocam kacarita kae kecap kae mrijo. Raden Janaka, Raden Werkudara. Janaka. Werkudara. Persis to? Iya. Kalau jawane kuwi ngono bakone wis to. Kowe mari ana ora ketipan mungkin negara krakon mati jeneng aku.
Adikku di. Adikku Janaka. Ngedan Bagong. Kowe aja nyawang Bagong. Aku kakangmu Mandura, Janaka. Ya meng aku kena soting Kyai Nenggala, aku dadi wujud Bagong. Nek sejatine aku kadangmu nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu. Ya, panjang bener ngono. Mboten winten bilih paduka kenging kekiyatanipun Alugara satemah wujud Bagong. Adikku diwancen bener mengkono. Apa to sababe yen aku sae wujud dadi Bagong mergane aku arep mbelani karo Bagong. Mekaten. Iya, pancen bener. Yai, Wonten dawuh. apa sebabe kowe arep nyikara karo Panakawan? Panakawan badhe kula bandha. Lebetaken wonten ing pakunjaran. Lho, apakah ada kasus pencurian? Mboten Koko Prabu. Lah ngopo? Nek nganti Panakawan kowe wani gendhasi karo Panakawan. Kowe ora eling, Janaka. Kowe ora eling. Kowe iki dimong karo Petro karo Gareng karo Bagong. Dimong wis semono, wis kuncung nganti gelung, wis jabang nganti craprang. Wiwit bayi nganti tuwa, apa kowe arep ngilang-ilangi lelabuhane nolo Gareng Petro karo Bagong, ha? Nek kowe arep mateni Petro Gareng Bagong, kadangmu Mandura sing ora trima. Ayo, tandhangono Kyai Alugara Jaro. Manus maning jajalan sultaning bawon iblis. Ora ngerti nek iki panjal maning nata Mandura Prabu anu cinta. Kapora kowe Ndara Janaka wedi to karo aku. Anggepmu aku ora krungu. Kene bali. Kurang siji. Kowe nek isih gawe dolanan aku ajar kowe. Nggih, ngerti. Sampeyan kok ya klithah-klithih to ya. Ora tuwa dadak mlaku rono-rono. Piye Janaka? Wedi kali kula. Karang kowe dadi aku kok to. Kowe ngaku nek aku kena soting Kyai Alugara dadi Bagong ngono to. Sing goblok niku dudu kula. Lha sapa? Sing nuwun sewu pikirane rusak niku Ndara Janaka kok percaya. Wong tak apusi kaya ngono kok percaya. Werkudara dundurke. Siap. Dundurke apik, Werkudara dundurke. Siap, mangkat. Nggih. Kadangipun Kakang ora sah. Ketonto terus ya aku. Ndara Werkudara Amuk Suramrata Jayamrataya Kinenggala. Kadangipun Kakang Werkudara merga gara-garanipun Kakang bakal mbelani Petro Gareng Bagong ngantipun Kakang ilang wujuding Baladewa dadi wujud Bagong. Anu ning kula Bagong. Dikira aku ora ngerti. Setan. Bagong. Nah, Gowo Alugara tok nggo apa? nggo manteni sampean. Wah. Wong dodol sapi ora. Wah. Kowe tegel karo aku. Sampean ya tegel kali kula. Endi dasare aku tegel karo kowe? Sampean labuhi kula wong ngoyak kangkang kula loro, ngoyak kula. Ha ta? Nek kecekel kula mesti mang pulasara, kula mesti mang idak-idak, kula mesti mang bondo, mang krincong sikile, mang leboke pakunjaran. Apa kaya ngono kuwi ora tegel? Mula mbangane sampean wis tegel karo Bagong, gunane apa kula ngeman karo sampean? Kula ya tegel karo sampean. Bendara sing ora ngerti lelabuhane karo anak bau. Anak buah. Anak buah. Wah, Ora wae, ayo nang ngene ditemtokke. Kowe omong aku sing sirna markolae. kakangku. Baladewa nendi? Patene pisan. Wah, Bagong nek ngamuk wis ora peduli sapa-sapa. Iki sampean tak pateni sisan, Janaka tak pateni sisan. Bar niku kula teng negara Ngamarta. Punta dhewe sirnake. wah, edan. Ora edan jajal apa piye? Wah. Mundar kowe. Aja ndelokane atiku.
kok ngoyak Werkudara. Dhek 3 jangka aku 20 jangka. Kene. Kowe urung rampung ya? Urung rampung sapa meneh? Kurawa, Kurawa rasa nggawa nenggala kowe iki menang, rasa nggawa Walugara kowe menang. Kene balik iki. Hanya. Lho. Lah ya kene, lah ya nya. Iki pucuke iki nang kene. Iki nek tak tampani nek nganti kenengi aku mati. Alah ora. Nya. Bagong, ora sembrono. Nya. Bagong. Aku wegah. Tro. Kene yo. Balekke, Gong. Ah sing duwe dhewe wedi yo. Wedi piye? Ora percaya ta kowe. Nyo tampanono sinuwun matur sembah nuwun tanpa iya. Bagong ora sembrono. Nyo tampanono. Sing aku. Apik ya, Gong. Diwalik mesake Ndara Baladewa wis nglabuhi setok nggo gujek ora. Diwalik. Nah, ngono kuwi lho. Lho. Aku ketoke kaya eman-eman ya, Tru. Arep nggo ngopo eman-eman iki? Enggak. Gong. Agene ra apa-apa. Iki sembrono, iki pancen wong dugalku warisan pusaka kok ditutuke nggon bathuk. Walugara iki nek nyimpen dak dadi ngono-ngono kae. Kaya nggon aku nek nyimpen lho tak ngono-ngono. Engko mapan dhewe dengkulmu mlocot ora. Petro, nun. Rene kowe tak jarembukan. Kowe sing nalar, nggih. Apa mundur? Oh, nggih. Anane ana pendhita ning negara Ngastina iki jane aku ora mathuk, aku ora gathuk, nggih. Malah aku mau keplayu saka negara Ngastina. Mergo aku ora cocok. Niate Brahmana kang aran Dewantaka ya Dewa Buddha kamepan negara Ngastina bakal murungake perang gedhe Bratayuda. Mongko kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani aja runtik atimu, nggih. Iki bapakmu arep dijangka matine karo wong Kurawa. Klebu Yai Prabu Ndarawati uga bakal dijangka sedane Dewi Parasata Kurawa. Oh, lah setan ora. Bapak ora ngerti apa-apa malah arep dijangka matine to, Gong. Wah, edane. Nek ngerti kaya ngono, Kurawa tak ajar kabeh ya, Tru. Lah iya, wong kabar sekolah lagi Skandara Baladewa. Terus niki apike pripun? Ayo, saiki kowe tak kanthi sowan bapakmu. Sampeyan ki nderek? Iya. Niki napa mboten ngripoti? Ngripoti piye? Mergo niki kula mandheg teng Raramba. Lho, ngopo? Lho gara-gara sik no. Engko sampeyan nek ngenteni suwe. Iya nek kira-kira aku melu gara-gara piye? Ya aja. Ora wangun. Niki do gojek-gojekan kok. Lho ratu ki entuk gojek kok piye? Ya kena ning rada adoh mresani mawon. Ora usah melu ngono. Iso nembang kok? Iso wae. Menthok-menthok tak kandhani, Dok. Menthok-menthok tak kandhani tok piye. Nggo, nek sampean kersa nenggo mang tenggo niku bar karo sowan bapak nglaporke lelakon sing dumadi negara Ngastina. Ya, tak tunggu saka kadohan Petro. Nggih, ngestake. Reng, apa? Ayo mulai. Ya.